Aku calon bojomu. Piye? Calon bojoku? Iya. Aku Joko Tunggul calon bojomu. Kowe Joko Tunggul. Kok iso kowe kandha calon bojoku? Lho, kowe ora ngerti apa tambuh to? Kowe ora yo ngerti to? Sing digedhekake iki Demang Rama Degda sapa sing bisa nyuwanake tombak Kyai Buyut bakal dijodhokake marang Rara Kidul. Ya aku sing bisa nyuwanake. Teges aku sing bakal dadi bojomu wae. Oh. Dadi kowe sing iso nyuwanake tombak Kyai Buyut sing dadi pinyune bapakku. Yo, Tak jarwani yo, Joko Tunggul. Senadyan to kowe sing iso nyuwanake tombak Kyai Buyut. Nanging kowe yo ora iso dadi bojoku. lho. Kok ngono gitu? Lah mergo kowe sing njaluk nak bapak. Kamangka sing nglakoni aku. Kowe iki piye to? Dadi anak iki mbok sing bekti karo wong tuwa. Ora lah nyulayani. Wong sing bekti marang wong tuwa iki kudu nyendikane gawe. Ora malah bakal gawe kaya piyaga. Ora ateges aku badal gawe. Nanging sing jenenge wong bebrayan kuwi langgesane tresna. Kamangka aku sedhik Allah ora nduweni rasa tresna karo kowe. Kowe iso kandha kaya ngono. Penting aku tresna karo kowe. Yo sak karepmu kuwi perkaramu. Nanging aku ora iso tresna karo kowe. Apa jerak-jerak? Lho calon bojo kok ora nyerak-nyerak iki piye? Mangerti yo. Sing jenenge wong bebrayan kuwi tak omongi to. Aku karo kowe padane tresna. Ha nek sing tresna ning kowe ora bakal Kowe iki mung bojomu. wae iki. Engko nek dadi bojoku mesti tresna kok. Wong bebrayan kuwi ora mung dolanan. Aku ora dolanan kok kowe iki tak muktekke kok dolanan kepiye. Nanging kanggo sak lawas. Aku ya sak lawase kok. Ya, Mbok yo aja nekat. bapakmu ki wis ngenehi dipalilah karo aku. Mbok arep apa-apa ora apa-apa ngono kok. Kuwi rak bapak. Ha nek kowe arep ngoyak. Ayo ngoyak ora bapak, rabi ora bapak. Bebrayan kuwi aku. Kowe iki dan ngopi. Kowe iki dan ngopi. Bapakmu ki jedere wong lanang, aku wong lanang kok rabi karo bapakmu ora yo. Nek nek sing duwe panuwun bapak. Iki orang dadi anak ora bekti iki piye to? Mbok bekti. Amin kepenak dipek bojo aku ngono kepenak kok. Kepenak nek padha senenge. Nek ora seneng ya ora kepenak ateges meksa. Kamangka wong bebrayan kuwi ora iso dipeksa. Kok mangkal to kowe? Ya ora tegese mangkal. Rasane wong penandang prontong. Jangan tunggu. Boleh Pak. Aku kok banyak kenan. Ini aku. Magang sira aku tuh ora sembrono. Minggu pengen aku ora kowe iki ora maket ngono. Nek ora maket kepiye aku nyawang kowe saya seneng kok. Kok senep? Apa aku kurang bagus? Adene ngerti. Adene ngerti. Yuk takaran bagusmu ki sepira to? Takaran bagus kuwi yen aku seneng. Wong lanang ku ya seneng karo aku kuwi jenenge padha tresnane. Sing kono nyawang aku, ayo aku nyawang wong lanang. Dasar ayu masih
Mulane kowe mantap kok. Ya mergo aku nek wakal mergo seneng karo kowe kok. Iki lho. Kok nekat. Ngopo kok wedi? Ya wedi wae. Esok mamanas apa to? Tresnat Mbok yo aku tak olasi. Iki kok wadon yo. Tak oncet-oncet mau kok belas ngono aku. Kowe iki jane kepenak kok ora mlayu wae wis bakal kedadean ora kowe malah mlayu wae. Lah yo men kok aku endo. Mbok rasa endo ben dadi ngono piye? Yo ora. Mangerti yo Kak Joko Tunggul. Piye? Ngopo aku kok endo? Ngopo aku ora gondrong tresnamu? Iya. Mergo aku wis duwe katresnan. Sopo katus? Kakang Joko Parang. Sopo? Kakang Joko Parang. Kowe iki ra mikir kok piye? Kok ora mikir? Joko Parang ki wong kere. Wadeger kere ngono kok. Hah? Ya ora apa-apa aku wis. Ra yo mesake bapakku demang kok arep oleh karo Joko Parang. Ya sapa ngerti sesuk nek dadi bojoku karo bapak diparingi gawean nang Katimangan. Aja tansah Allah Wis ora ana wong lanang sing iso gempil katresnane karo Fitri. Setitik wae mosok ora iso. Sedidik sak cuwi ora bakal tak tempel-tempel ki katresnan. Ono tak kowe iki. Iki ora ono sapa-sapa lho. Ya, gelem ya. Ora. Rara apa aku kutu-kutu minta tas? Piye wae aku ora bakal nglakoni kowe mergo aku nduwe duweni rasa tresna. Ning wis terus. Ora. Ya, Ora iso. Gelem. Siji kuwi aku ora iso nglakoni. gelem. Gelem kok ayo. Ya, gelem ya. Gelem.